Sugeng, Pak Pokok Sriwastu Dito. Silang Sugeng, Enjing Sugeng berpanjatan. Wonteneng Enjing Niko Live Sugeng Bekasi. Lapangan Cimora Jejer, Wonteneng Kalurahan Kecamatan Klain, Kabupaten Bekasi. Wonteneng Enjing Niko Ahad Pon, itu Jidi Karang Wusomolas. Wonteneng Masyarakat Wonteneng Kalurahan Kecamatan Klain, Kabupaten Bekasi. Wonteneng Agenda Rasulat Air Bersih Desa Wonteneng Kalurahan Kecamatan Klain, Kabupaten Bekasi. Kita harus pindah ke sebagai ikon utawi agenda rutinan tahun sampun pemerintah desa kecamatan Klain begitu niku kang dados akan agenda rutin kang sampun ditetapkan wonten masyarakat wonten ing wonten ing kalurahan kecamatan Klain kabupaten Gunung Kidul niku sampun gerakan tiga pakuan ingkang sampun yang bergoto saking mapi tempikan tiga persikuan kang sepijam itu saking santono menggolo sentono menggolo itu saking padukuan ngunutler lajeng wonten saking kabupuan tengah itu Sri Mulya Budaya lajeng bojo mesin itu saking padukuan ngunut tengah itu itu sejarah sangat-sangat luar biasa wonten ini kalau sama-sama lain itu kerantung sampun dosa ibu piatu nih kalau teman-teman siap lokasi nih kok baru seakan terus kita seakan gaya uang tening lokasi nih kok uang jenis sama nih akan turun kepala nih kok akan datang rute ketepatan nih sih sah dari pasukan dari desa nih kok lajeng mengilan lajeng datang kira langkung 300 meter langsung kanan lajeng mas kes lajeng mengalir kira laku wonten kawan atus meter tembus dateng komplek Masjid Ageng Musingatun salah jengkun sama ke kanan tapi kita mau tembus dateng dalpun Pak Haji Hardi sama ke kira laku jarak kira laku gangsa atus meter saat sampun pun dungi dalpun Pak Haji Hardi sama ke kanan utawi mengidul menika sampun tembus dateng lokasi finish menuju gempon sama kenduri wonten ing Kiai Condong menuju Kiai ingkang dados cikal bakal wonten ing kalurahan Gunung Kecamatan Klain Gunung Kidul niku wonten ing kecamatan wontene adicara mika pun pandegani saking lari-lari Karang Taruna Wiramuda Bakti Praja wonten ing Kalurahan Ngunut Kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta menika. Lan ugi sanget kata-kata saged saking warga Wangun Silo utawi warga Ngunut sisih ler lan ugi saking organisasi saking guyub. Mboten ketinggalan ugi saking kata sangat komunitas-komunitas wonten ing Yogyakarta menika wonten saking info cekatan Gunung Kidul saking info cekatan Jogja ugi saking info kecelakaan ugi kriminalitas Yogyakarta wonten ing enjing menika sangat-sangat luar biasa keranten kirang langkung ingkang mirsani wonten ing adicara menika kirang langkung wonten 12.000 piantun kagabung saking mapinten-pinten kalurahan wonten ing kecamatan Playen menika ingkang sepindah menika saking getas dengok kalongan putat belibiran lan sanes-sanes jembatan kendiraan sikis keng banaran lan ugi saking Gading Nogosari Bandung lan sanes-sanes sipun estu menika setunggaling gebyar budaya ingkang sangat-sangat luar biasa wonten ing kalurahan Gunung Kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta menika. Wonten sama ke kirang langkung gangsal 12 menit sama ke badit pun awiti setar wonten ing kompleks balai desa menika. Pramila monggo Bapak-bapak Ibu ingkang taksih wonten dalem ingkang sak menika taksih wonten dalem dipun ajaraken putra wayahipun estu menika setunggaling pagelaran ingkang sangat-sangat luar biasa wonten ing Kalurahan Ngunut Kecamatan
pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta meniko. Yes. Niko saking Begoto Sri Mulyo, saking Padukuhan Kernen. Ingkang pun padukan ku cukup besar. Wonten ing delakan mapinten-pinten adikan wonten Jatilan, wonten Toplik, wonten sana-sana sih pun ingkang dadosaken dengan sangat-sangat luar biasa wonten ing enjing punika. Wonten ing warga Wangun Silo utawi warga Ngunut sisih ler menawa pun pandegani panjenenganipun Bapak Suyitno lan ugi Bapak Ngadiran Blekok wonten ing enjing menika nderekaken lampahing kirap wonten ing kalurahan niku kang dados bergodo wonten ing Kalurahan Ngunut Kecamatan Klaing Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta menawi Sentono Menggolo ingkang dados ikon wonten ing kalurahan wonten ing Padukuhan Ngunut Ler. Kirang langkung samangke badhe nempuh jarak rute ingkang kirang langkung wonten gangsal kilometer ingkang kedadipun tempuh wonten ing lokasi samangke saking Bali Desa menika menuju dhateng kompleks petilasan Kiai Condong niki wonten ing Menggeran wonten sak kilen peken Mendo patpun wonten kilen Kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta menika. Wonten ingkang mirsani wonten adicara menika kirang langkung wonten sedasa upiyan wonten kok kagabung saking mapinten-pinten kalurahan ugi saking mapinten kecamatan wonten ing Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta menika. Antawisipun saking Dengok, saking Bliberan, Putat, Mengguran lan ugi saking Pelayan piyambak. Wonten ingkang menika saking luar kecamatan sane menika wonten saking Palian, Gedang Sari, Purwosari, Tepus lan sanes-sanes pun ingkang mirsani wonten ing adicara menika. Ki dipun meriyahaken menika alus wonten ing Desa Ngunut Kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta kontes tunggaling KKN Universitas Sanata Dharma ingkang ngregengaken wonten ing adicara wonten ing enjing menika. Nika wonten lari-lari saking kampus Unitas Sanata Dharma ingkang dalekaken wonten ing kala wau kita nata sedhitu. Alhamdulillah sampeyan sampun dipun stan buka kagem panjenengan Bapak Kepala Desa ngoten panjenengan Bapak Iswanto Hadi ingkang sampun pinaken pengibaran bendera. Wonten ing enjing menika taksih ketingal sangat raut-raut ingkang sangat cerah, sangat ngremenaken keranten do dereng aklek sikile didok. Wonten ingkang mirsani wonten ing adicara menika kirang langkung wonten sedasa upiyantun kok kagabung saking mapinten-pinten kelurahan wonten ing Kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta menika. Antawisipun saking Getas Leri Banaran lan ugi saking Tat Menggoran lan sanes-sanesipun. Kang sampun dipun bidalaken menika saking Bergodo Sri Mulyo saking
kernen menika ngedalaken setunggaling bergodo bergodo Sri Mulyo Menggolo ingkang wonten ing enjing menika sangat-sangat luar biasa keranten sampun dan pinten-pinten akhir-akhir setunggaling budaya kang sangat-sangat kedah pun lestantunaken wonten ing tahun-tahun sangat jipun estu wonten sami di sedewa menjelari kesaenan wonten ing sedaya niku wonten ing sak lajeng-lajeng pun iku penonton kami kang mirsani wonten ing pikiran langkung wonten Gas, jari nonton ini jari malah melu mau. Pada-pada le nonton jari anggur melu. Ketinggal sangat raos-raos setunggalan kerukunan wonten ing warga masyarakat wonten ing kalurahan Lunut kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul daerah istimewa Yogyakarta menika. Menika Pak De ketika saking pepuh Pak De Sutris kang kalagi gangsal kilo sama ke di dalam pun Mas Sukis menika lajeng mengalir teng kirang langkung ke kawan atas meter lajeng menika dumugi wonten ing kompleks Masjid Ageng Musingatun. Sasampunipun dumugi kompleks Masjid Musingatun lajengaken menika lajeng mengitan utawi wonten belok kanan menika dateng mergi sakangkring langkung wonten kawan atus malih menika lajeng ugi wonten dalemipun Bapak Haji Hardi. Estu menika setunggaling raos wujud raos kekadangan wonten masyarakat wonten ing kalurahan Gunut kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul daerah istimewa Yogyakarta menika ingkang sak menika nembe kemawon menadani kirat samangke lajeng dipun akan dateng petilasan ke condong nuninje cikal bakal wonten ing warga masyarakat wonten ing kalurahan Ngunut kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul daerah istimewa Yogyakarta menika. Perapatan tekan lapangan. Thank you.
aku adek kembang. Surat gaji. Gori di coro menika pun pandhika kusking Wiramuda Bakti Praja wonten Karang Taruna wonten ing Kalurahan Ngunut Kecamatan Plain Kabupaten Bintara Istimewa Yogyakarta menika. Menika kang ditungin Kang Mas Penjel kelempoken. Yo sing penting gak. Matur suwun. Kenil. Bar. Member. Ya. Menika sampun dumugi dalem pun sak ngajeng dalem pun Pak D Slamet ta Mbah Sangadi mboten. Thank you.
Wah. Yo. Ayo. Siam trane to meniko warga masyarakat wonten ing padukuhan ngono tengah ingkang sangat antusias anggen pun mirsani wonten ing acara menika blah. Top. Wah. Nggih, monggo. Lah wis gak ada melu. Ora. Dah, wele. Apa kae bocem iki? Apa Sakmenika sampun dumugi wonten ngajeng pun dalem pun Mas Jarot Susanto ta Mbah Sangati wonten ing tepat wonten ing sangat jeneng. Mas tepuk ya, mas tepuk. Nah, kene ya kelingan. Oh iya iya. Nah, anu kancane si Mariano pikir. Iya. Ya. Ayo. Dhe bali pindho iki. Wah, mau nak oleh nyegar kono ngono. Ora wae nyegane ondong sisa. Ora wae iki nyegane anu. Iki bali pindho iki. Rini delok. Rini delok. Diri ini layar ini loh secara langsung ya. Ini siapa? Pak Yai. Oh. Di Jakarta kamu udah ngerti. Ya iya. Kawanan kita kan udah dulu. Nah ini kita buat yang geser ora apa-apa. Nek perlu Kang Unjil monggo. Pun coro kira budaya wonten ing kalurahan Munut. Niku anggenipun mangayu bagi anggenipun bersih desa utawi rasulan wonten ing kalurahan Munut, Kecamatan Plain, Kabupaten Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta. Mat. Wah. Halo, Mas. Narto no. Mantune Pak Narto. Mas bojone Dewi.
Strawberry. Ini strawberry ya. Banyak uwe. Lah uwe gampang ini. Strawberry gampang ora apa. Lah kuwi lho dawa lho. Ayun. Sameneika sampun dumugi wonten dalempun Pak De Sukino. Bisa kidulipun Mbak Umi Sakilah. Niko setelah tinggaling pamerso wonten ing padukuan Gunung Tengah. Nah, sampun pamersani wonten ing acara menika. Wonten dah. Lah tekilah. Monggo. Dipir. Dinggo ni iket ya, Mbah. Iya, ndara ngerti bareng. Dumugi wonten sak ngajeng dalipun Ibu Umi Sakilah menika wonten ingkang monggo nggih wonten pamirsa wonten padukuan Gunung Tengah menika sangat-sangat antusias keranten menika juraganipun pemirsa ni wonten acara menika nggih menawi ngopo ngono.
cerah mereka warga ini pun cerah-cerah. Kapal nomor ini? Kita tidak ada kue. Tidak ada kita. Nah, polali. Geng enjing Kang Unjil nika setunggaling pasugatan saking warga masyarakat wonten ing kalurahan Ngunut Kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta wonten kena disoro kirab budaya manyok amah bagya anggenipun bersih desa utawi rasulan wonten ing sak dinten sak menika kalajeng semengke sak mangke kenduri wonten ing Kiai Condong salah setunggaling sepuh petilasan wonten ing Kiai Condong nunjih sepuh cikal bakal ingkang sampun sumare wonten ing kalurahan Ngunut Kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta menika. Wonten ing kamirsani wonten ing adicara menika kirang langkung wonten sedasa upiyantun kok kagabung saking mapinten-pinten daerah wonten ing kalurahan Ngunut Kecamatan Pelayan Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta menika. Ingkang sepindah menika saking Banaran Getas ngleri Pelayan wonten malih menika saking Gading Nagasari lan san-san sipun. Nika rombongan saking warga Wangun Sila te warga Ngunut sisih ler wonten ing padukuhan Ngunut ler wonten ing kalurahan Kecamatan Pelayan menika wonten 7 RT ingkang sepindah menika RT 16, RT 17, RT 18 ugi RT 19. Mboten ketinggalan ugi saking RT kalih desa selikur ugi kalih likur. Datesaken gayeng regeng keranten wonten ing enjing menika pun pandegani panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Iswanto Hadi selaku kepala desa wonten ing kalurahan Ngunut Kecamatan Pelayan Kabupaten Kudus Istimewa Yogyakarta menika datesaken agenda rutin tahunan makaten ingkang sampun dados tim wonten ing acara bersih desa utawi rasulan menika. Oke, karawan wonten ing enjing menika karawan mapinten-pinten komunitas utawi saking pindah menika saking info cegatan Gunung Kidul saking
info Cegatan Jogja ugi saking komunitas info kecelakaan ugi kriminalitas Yogyakarta ingkang ngamanaken wonten ing mergi wonten ing lokasi menika. Estu kata sangat ingkang terjun wonten ing adicara menika kranten matur saking Karang Taruna Wiramuda Bakti Praja wonten ing Kalurahan Mulek Kecamatan Plaing Kabupaten Istimewa Yogyakarta. Wonten ing enjing menika badhe nempuh jalan langkung wonten gangsal kilo menika kagem saking awiti saking desa Bali desa Kompok desa Ulet menika lajeng mengilen wonten ing Kang Mas Sukis sasampunipun dumugi lajeng belok kanan utawi mengaler wonten ing Komplek Masjid Agung Musingatun. Sampun dumugi Komplek Masjid Musingatun menika mangke ngitan utawi kanan dhateng kirang langkung nempuh jarak kirang langkung 800 meter lajeng kan belok kiri menika. Wonten ing setunggal kalurahan menika wonten tigang padukuhan ingkang sepindah padukuhan Kernen, padukuhan Ngunut Tengah ugi padukuhan Ngunut Ler. Wonten ing taun menika wonten adicara kirab budaya menika setunggal kalurahan menika ngedalaken tigang bergodo ingkang sepindah menika saking bergodo Sri Mulyo yang di tengah lalu bisa kuan ngunut ler menika ngedalakan bergodo Sentono Menggolo maka itu Gondrong monggo sugeng enjing Kang Gondrong menika wonten setunggal ing adicara kirab budaya utawi pawai akbar mekaten kampung adat saking warga masyarakat wonten ing Kalurahan Ngulet Kecamatan Plaing Kabupaten Gunung Kidul Daerah Istimewa Yogyakarta wonten ing enjing menika kersane kenal langkung wonten sedaya